Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisul rabi, al-hadisul khamisu, al-hadisu tawi hadis al-khamisu kang kaping 5 iku an Abi Dzarrin den riwayataken saking Abi Dzar Al-Ghifari radhiya muga-muga paring ridho sapa Allah taala halim nuhun sapa Allah anhu saking Abi Dzar Al-Ghifari annahu setune Abi Dzar Al-Ghifari iku kala dawuh sapa Abu Dzar Al-Ghifari dawuhipun kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah duh Gusti Kanjeng Rasul Allamani mugi mulang panjenengan ing ingsun amalan ing ilmu amal yukor ribune kang marakaken apa amalan ing ingsun marakaken ilal jannati maring swarga wa yubaiduni lan ngedohaken apa amal ing ingsun ngedohaken minan nari saking neraka. Kala mongko dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi idza amilta ing dalem nalikane ngamal sapa sira sayiatan ing Allah fattabi'ha fa'atsbiha mongko ngetut burenono sapa sira ing sayi'ah ditut bureni hasanatan ing kebagusan kola mongko matur sapa Abu Dzar Al-Ghifari kultu ngucap sapa ingsun aminal hasanati anata iku setengah saking pira-pira kebagusan qaulu la ilaha illallah utawi pengucap la ilaha illallah. Kala mongko dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi na'am iya. Iya utawi qaulu la ilaha illallah iku ahsanul hasanati luweh bagus-baguse pira-pira kebagusan. Wa ala hadza lan ing atase iki hadis wa ala hadalan iku tetep ing atase iki hadis hikayatun utawi cerita anna rajulan rupane setuhune rajul iku kana ana sapa rajulan ana iku wafiqon wong kang mandeg wukuf bi arafatin ing dalem pira-pira tanah Arafah wa fiyatihi lan iku tetep ing dalem astane rajul sab'atu ahjarin utawi 7 pira-pira watu faqad asyhadu mongko temen-temen nyeksekaken apa ya si sab'atu ahjar anni saking ingsun inda rabbina ing dalem sandinge pangeran ingsun bi anni kelawan setune ingsun iku asyhadu nyekseni sapa ingsun an ing setune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti Allah wa anna Muhammadan lan setune Gusti Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah dumadaan mantun ngoten kok fanama mongko turu utawa keturon sapa rajul faro'a mongko ningali sapa rajul fil manami ing dalem turu bermimpi kama yara kaya oleh weruh sapa annaimu wong kang turu kanal kiamat kaya setune kiamat iku kot komat teman-teman wis parek wis jumeneng terjadi apa kiamat wa annahu lan setune rajul iku khusibah
den lanjrat sapa rajul wajabat mongko tetep lahu kedue rajul apa annaru neraka la kok fa akhadathu mongko ngalap ing rajul sapa al malaikatu malaikat nanging falamma dhahabu mongko ing dalem nalikane budalan sapa al malaikat bi kelawan rajul budalan ila babin nari maring lawangen neraka faidan mongko ing dalem nalikane mengkono-mengkono dhahabu hajarun faidan mongko faidan nggih faidan hajaru min tilkal ahjari alqa nggih faidan mongko ing dalem nalikane mengkono-mengkono dhahabu hajarun utawi watu min tilkal ahjari kang tetep saking mengkono-mengkono pira-pira watu iku alqa tumiba apa hajar utawa nibaaken apa hajar nafsahu ing awak dhewene hajar ala babin nari ing atase lawange neraka fajtamaat mongko dadi kumpul sapa malaikatul adabi malaikat juru siksa ala rafihi ing atase ngangkat hajar nanging falam yutikuhu mongko ora kuat ora kelar sapa malaikatul adab niku wau nggih ing napa hajar sumasikanuli giring sumasikanuli den giring sapa bi rajul ila babin maring lawang akhra kang liya faidan monggo ing dalem nalikane mengkono-mengkono sika alaihi iku tetep ing atase babun hajarun utawi watu akhara kang meneh mintil kal ahjari kang tetep saking mengkono pira-pira watu as-sab'ati kang 7 falam yakdir lan ora kuwasa sapa al malaikatu malaikat ala rafihi ing atase ngangkat watu hatta sika sehingga den giring sapa birajul ila sab'ati abwabin nari temeka maring 7 pira-pira lawangen neraka wakana lan ana iku ana kuli babin tetep ing atase saben-saben lawang apa hajarun watu mintil kal ahjari kang tetep saking pira-pira mengkono-mengkono watu sumasika nuli den giring sapa birajul ila tahtal arsy gregeten malaikate rajul terus wis laporne ning gone kantor ila tahtal arsy temeka maring ngisore ngares faqalat mongko matur sapa malaikat Rabbana duh pangeran kita anta utawi panjenengan iku tak lamu ngaweruhi sapa panjenengan bi amri abdika kelawan perkarane kawula panjenengan wa analan utawi ingsun iku lana jiduran nemu sapa ingsun lahu keduwe abduka ora nemu sabilan ing dalan ilan nari maring neraka Gusti kula niki jenengan tugasi nyekel tiang niki lebokne teng neraka lah kok mboten nemu dalan dus pundi niki Gusti faqala mongko dawuh sapa ar-rabbu pangeran tabaraka wa ta'ala tabaraka mundak-mundak kebagusane wa ta'ala lan halim maluhur sapa Allah abdi kaula ingsun ashhatta kaula ingsun ashhatta neksenono sira al ahjar ing pira-pira watu falam tudayu mongko ora niak-niakaken sapa sira fala tudayu mongko ora niak-niakaken apa ahjar haqqaka ing hak sira pakaifa mongko hale kaya apa udayu niak-niakaken sapa ingsun ana ya ingsun haqqaka ing awak sira ing hak sira analan hale utawi ingsun iku syahidun kang nekseni bisyahadatika kelawan pasaksen sira kala dawuh sapa Allah udkhulu mlebokno sira kabeh ing rajul dilebokaken teng pundi al jannata ing swarga palama koruba mongko ing dalem nalikane parek sapa rajul min babil jinani saking lawange pira-pira swarga
Idzan ing dalem nalikane koruba abwa utawi pira-pira lawange jannah iku mulapotun kang den kunci, kang den tutup, disegel, pajaat mongko temeka apa syahadatu Allah ilaha illallah paseksen Allah ilaha illallah kalimat tauhid wa futihat lan den buka apa al abwabu pira-pira lawang kulluha ya sekabehane abwab fadakhala mongko mlebu sapa rajul. Hadirin para pemirsa dimanapun Anda berada, hadis yang kelima ini datang diriwayatkan dari sahabat Abu Dzar Al-Ghifari. Satu ketika beliau itu matur kadang Rasulullah duh Kanjeng Nabi, mbok kula niki diucal amal ingkang amal niku wau saged mendekatkan kula dhateng swarga dan karena amal itu menyebabkan saya dijauhkan dari neraka. Akhiripun Kanjeng Nabi dawuh, wis gak sangel-angel. Saben awakmu maring lakoni Allah, maring lakoni keburukan dan ngage-age ditebus dengan kebaikan. Dawuh Kanjeng Nabi. Lalu sahabat Abu Dzar Al-Ghifari bertanya, apakah kalimat la ilaha illallah itu termasuk dari kebagusan ya Rasulullah? Dawuh Kanjeng Nabi, iya. Bahkan la ilaha illallah itu ahsanul hasanat, api-apike kebagusan. Ahsanul hasanat, api-apike kebagusan. Ini hadis memotivasi kita sebagai muslimin ya agar senantiasa tidak berputus asa. Tiap kali kita ini terjadi menimpa ya peristiwa menimpa kita dan itu menyebabkan keburukan, duka wae dhewe iki lagi lemah imannya atau bagaimana sehingga melakukan keburukan maksiat itu segera langsung kita nusuli itu apa sih? Ketut bureni mengganti mari nglakoni elek ndang age-age cepet-cepet nglakoni perkara api. Jadi perbuatan baik itu bisa menjadi pelebur terhadap perbuatan buruk yang telah dilakukan oleh manusia. Hadis ini memotivasi kita di dalam beramal itu ya senantiasa mengembangkan perbuatan-perbuatan baik. Lalu ada satu cerita, satu ketika ada orang yang dia itu sedang wukuf di tanah Arafah. Wukuf di tanah Arafah. Lalu orang ini mengambil 7 butir kerikil dan dia bilang kepada 7 butir kerikil itu, saksikanlah kerikil, sesungguhnya aku ini beriman kepada Allah, tidak ada Tuhan yang wajib disembah dengan hak kecuali hanya Allah, dan sesungguhnya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Itu diomong nih, kerikil itu diomong nih. Ditalkin, kerikilnya dicekel ditalkin. Kerikil seksenono. Aku iman yang Gusti Allah, iman yang Rasulullah. Terus apa yang terjadi? Ternyata orang ini, rojul ini tadi tidur. Dan dia bermimpi. Di mana dalam mimpinya itu seolah-olah kiamat itu sudah datang. Sehingga dia ini sedang dihisab.
dihisab. Nah, hasil perhitungan hisab malaikat itu menyebabkan rojul ini harus masuk neraka. Sensusnya dia itu harus registrasi ke neraka. Ya, mungkin karena banyaknya dosa waktu di dunia. Tapi itu mimpi. Lalu akhirnya datanglah para malaikat, dia ditangkap dan akan dimasukkan ke neraka melalui satu pintu kan begitu. Di neraka itu dia akan dimasukkan dalamnya melalui satu pintu. Dumadaan itu bahasa Jawanya ujuk-ujuk, mak jegagik, bedunduk. Kerikil yang 7 yang dia pegang itu tadi di tanah Arafah jatuh. Seketika kerikil itu menjadi batu yang besar sekali sehingga menutup pintunya neraka. Ketutup, blak. Malaikat, wah, ya apa ini? Koordinasi dengan cepat. Roger, halo ini. Mayday. Pintu segera dibuka. Kelompok kabeh malaikat adab itu, malaikat juru adab. Kabeh ya. Dan itu terorganisir loh ya. Hati-hati loh sampean itu. Sampeyan aja geman nyepelekno malaikat. Malaikat itu organisasinya lebih bagus daripada remaja masjid loh, tenan. Remaja masjid ngaji setengah 4 jadwale iso jam 4 lagi mulai ya. Malaikat gak. Iki jam sakmene kudu sampean pateni tidak akan bereset setengah detik pun. Fulan sampean siksa jam sakmene, jam sakmono disiksa. Disiplinnya luar biasa ini. Ya, itu bedane malaikat karo apa jenenge remaja masjid. Malaikat itu disiplin, kalau remaja masjid diselipin kan. Akhirnya yang terjadi apa? Malaikat koordinasi karena satuannya itu kan ora ono malaikat itu kayak sampean cilik klempras kena angin melebat ora ono, gede-gede ngono. Gagah kayak Kopassus. Malaikat itu disiplin kabeh, berkoordinasi semuanya malaikat adab terus ingin mengusung batu itu. Ingin mendorong ben iso nglebokno ini tersangka yang tadi rojul itu tadi. Ternyata malaikat itu ora kuat, layutiku nah ora ana sing kuat. Dikoordinasi malaikat sing paling gede pun ndak iso. Wis ngalih, aja pintu kene. Pintu kedua. Giring ini rojul dibawa ke pintu kedua, terjadi lagi hal yang serupa seperti pintu pertama. Butiran kerikil yang dipegang, yang disaksikan oleh rojul kon dadi saksi lek dhek iku iman yang Gusti Allah, mudhun tiba logur nutup napa? Lawang neraka. Wah, bingung mana ini malaikat. Ora iso neh. Itu terjadi sampai pintu ketujuh. Di neraka itu ada 7. Swarga ya ana 7. Langit ya ana 7. Bumi ya ana 7, semua serba 7. Langit itu ya sampai 7. Bumi itu sampai ya 7. Ini ada rahasia nih, tak kandani sampean. Ya, tak kandani ya. Iki ilmu sampean cekeli. Langit itu khalaqas sab'a samawati. Ya kan? Khalaqas sab'a samawatin kan itu. Itu banyak sampean temukan di redaksi Al-Qur'an ya enggak? Khalaqon dadake sapa Allah sab'a samawatin ing 7 pira-pira langit. Bumi mau enek pira? 7 juga kan? Tapi beda. Bedanya apa? Di Al-Qur'an itu ada rahasia. Nek nyebut langit itu dengan kata jamak as-samawati. Tapi nek nyebut bumi ora ana jamak, mesti wal ardo. Khalaqas samawati wal ardo. Coba cari dalam Al-Qur'an ada enggak khalaqas samawati wal ardina? Ada rahasianya nih. Zaman pernah berpikir ngono tak gak? Remaja masjid kok ora tau mikir ngono, sing mbok pikir iki apa?
Kowe nek ngaji Quran anggar tekok diwaca ngono ae. Nah, kacau iki. Ayo kemapanan ilmunya ditingkatkan. Aktivis ya iya, tapi ilmu kudu mumpuni. Cari itu. Itu rahasia terbesar itu. Kok iso nyebut nek kapan nyebut langit mesti menggunakan sigat jamak. Tapi lek kapan bumi ora. Ana khalaqas samawati wal ardina tapi nang kitab itu dan itu pun tidak banyak itu. Hanya ada beberapa kitab menyebutkan al-ardina itu, al-arduna utawi pira-pira bumi. Padahal sapnya pada. Sapnya langit dan bumi kan pada tak? Pada tujuhnya kan gitu. Langit yo pitu, bumi yo pitu. Itu ternyata ada rahasianya iki. Tak kandhani ya iki ilmu iki, tenan iki. Mondoke suwe ngene iki rek. Kenapa itu? Alasannya begini. Kalau langit, antara langit 1 menuju langit 2, 2 menuju 3, terus sampai 7, itu dipisah dengan hawa. Paham Bapak? Contohnya ini, ini gampang. Ini lantai. Langit sab 1. Itu lantai 2, langit sab 2. Antara lantai sab 2 dengan lantai sab 1 ini kan ada hawanya kan? Ya kan? Ngono iku terus sampai sab itu. 1, 2, 3, 4. Itu sela-selanya itu ada hawa. Tapi kalau bumi itu tidak ada. Mulai sab 1, sab 2 enggak ditumpuk begini. Ini bumi sab 1, meja ini sab 2-nya, ini sab 3-nya, ini sab 4-nya, sab 5, sab 6, sab 7. Jadi dia rapat, tidak ada hawanya. Maka seolah-olah 7 sab bumi ini satu kesatuan. Itulah alasannya. Makanya penyebutan lafadz ard yang mestinya itu juga karena sabnya juga 7, mestinya menggunakan jamak itu tidak digunakan sigot jamak. Itu rahasianya. Yes. Kalian ya? Ngerti ya? Lho, dadi santri remaja masjid kok iku durung Quran diwaca diangen-angen maknane aja mek ndresetok. Maknane diangen-angen tafsire diwaca. Ndak bisa tafsirnya ya ngaji sik. Ngono carane ya. Tok ndi mau cah blarah. Nah, akhirnya malaikat sepakat ini orang tidak bisa dimasukkan neraka. Apapun caranya, malaikat itu ngono kuwi taat ra karuan. Tugas dinas namanya ya, mendapatkan apa itu? Telegram kawat bahasa militer ya. Dari Gusti Allah, masukkan orang ini, hisab dia. Nanti kalau masuk neraka, ulang tenanan ngono dilakoni tenan. Ora kena disogok barang ora iso. Ora iso, malaikat mbok sogok-sogok ora iso. Enggak bisa. Sampai nek ditekoki man rebuka karo malaikat mungkar nakir sampai saya ini remaja masjid Baitul Mukminin ora iso, panggah ora iso. Nah, akhirnya karena enggak bisa padahal misi harus terlaksana, dah kita bawa ke kantor. Ini rojul dibawa malaikat digawa ning kantor, di kantore. Ars, ning sore ars. Setelah itu laporan ning gone panglimanya panglima, presidennya presiden, Tuhane Tuhan. Siapa itu? Gusti Allah. Ya Rabbi do pangeran niki tiyang kedahe mlebu neraka. Kula jenengan paringi tugas mlebokne tiyang niki teng neraka. Tapi kula mboten nemu dalane niki ana apa Gusti. Dalam keputusasaannya itu lapor teng Gusti Allah. Akhirnya Gusti Allah dawuh piye? Ngene lho, ngerti ya. Wong kuwi rajul kuwi ya, iku wong sing iman.
Wong sing napa? Iman. Nyeksekaken imane nanggone kerikil jumlahe 7 saengga kerikile iku mau nalika arep sampean lebokno wonge kerikile nutup napa? Lawange neraka sing kate dilebokne sing sampean lebokne. Dawuh Gusti Allah. Wong iki sampean lebokno nang gone swarga, ora jatah ning neraka wong iki. Akhirnya malaikat oleh dawuh digawa teng swarga. Dumadaan ning gone swarga iku ya ngono, lawange ora buka. Mancane dhek iku susulan ya ta. Susulan wong dhek iku gak klebu ning neraka asal, gak klebu ning swarga asale. Jadi dia itu datanya itu data perbaruan, data pembaruan setelah pemutihan nih gimana. Jadi swargane tutupan. Begitu mau dimasukkan pintunya tertutup, kayak iso mlebu. Datanglah kalimat la ilaha illallah menjadi kuncinya pembuka pintu jannah. Dari hikayah ini ada hikmah yang besar yang bisa kita ambil. Ya. Kita semua jangan kalau terkena sesuatu yang menyebabkan kita tergelincir kepada kemaksiatan, kepada sesuatu yang sayyiat, perbuatan tercela atau yang lain, ini kemudian membiarkan. Tapi cepet-cepet enggal-enggal ditututi nganggo amal sing sae. Amal sing sae. Mbah apa kono terserah amale apa wae. Jam berapa ini? 16.21. Itu cerita yang pertama. Wahakalan cerita sapa al imamu Imam Az-Zahidu kang banget Zahid kang zuhud. Sayyidi rupane bendoro ingsun al mufti kang dadi juru fatwa. Rahmatullahi utawi rahmati Allah iku alaihi muga tetep ing atase Imam Zahid. Oleh cerita an abi saking bapake Imam Zahid. Al Mufti kang dadi juru fatwa rahmatullahi muga-muga rahmati Allah taala halimur sapa Allah iku alaihi muga tetep ing atase abihi. Kala dawuh sapa abihi inna Musa setune Kanjeng Nabi Musa sholawatullah utawi pira-pira takdime Allah iku alaihi muga tetep nungkepe ing atase Nabi Musa. Iku kabare inna iku najah bisik-bisik atau munajat saka Musa Rabbahu ing pangerane Nabi Musa. Faqala mangka matur sapa Nabi Musa ya Rabbi duh pangeran ingsun kholak tandati akan panjenengan khalqan ing makhluk. Napa niku lafate? Warotab betang ngeten nggih. Ra ta ba ta. Nggih. Oh ba ya ta. Kita kula ora patek cetha iki. Ra ta ba ya ta. Oh ra ba ya ta. Oh ora ana ta ing ngarepe nggih. Nggih, niku lho napa jenenge Robba. Madine Robba niku apa jenenge ngitik-ngitik. Robbaitahum ngoten. Robbaitahum ngitik-ngitik panjenengan ing khalqan. Oleh ngitik-ngitik biniah, ngitik-ngitik itu mendidik. Bahasa Jawa kunone niku ngitik-ngitik. Mendidik itu tidak sekedar
mengajar. Jadi tarbiyah itu tidak sama dengan taklim. Kalau taklim seperti ini taklim, ini namanya taklim ini, transformasi pengetahuan, itu taklim. Tapi kalau tarbiyah, ngitik-ngitik, nah kita apa jenenge tidak sekedar taklim tapi mendidik ya akhlaknya, karakternya, itu namanya tarbiyah. Di kiai, di pesantren, kenapa kok santri itu kon mondok? Ya, ben iso diawasi kiai ini 24 jam ngono lho. Itu namanya tarbiyah. Sehingga ketika kiai ini budal jamaah ya, itu mentarbiyah santrinya dengan durasi waktu tertentu, itu secara otomatis santri itu akan ketularan. Oh ya jamaah melu jamaah. Ya nek jek setahun rong tahun santrine beler. Kiai ini jamaah, santrine ucul, ya. Tapi lama-lama kalau suwe, itu akan ada hasilnya. Minimal nek wis boyong, wis tuwek boyong niku. Apa gak jamaah iku? Iya ya mbayahe iku mbiyen jamaah sregep. Nah, itu hasil dari tarbiyah. Nah, tentang ilmu carane jamaah, nah itu taklim. Paham ya? Jamaah kan ada ilmunya. Jamaah ada ilmunya. Ini fikih, ini tasawuf, itu taklim. Tapi menggerakkan hati, membuat, menciptakan karakter orang mau berjamaah itu hasil tarbiyah. Bukan hasil taklim, tidak iso. Maka remaja masjid juga harus berpikir itu, tarbiyah wa taklim. Piye carane? Aja taklim tok. Taklim tok itu mengejar ini. Tarbiyah itu ini dan ini. Sampai di taklim tok pinter apa ngene iki? Teknologi. Itu taklim teknologi itu. Tapi sampean dengan guru tawadhu, dengan yang lebih muda, berkasih sayang, itu tarbiyah. Benar ya? Itu hasil dari tarbiyah. Ya, tantangan remaja milenial. Bagaimana meneguhkan tarbiyah dan memadukan dengan taklim bisa berjalan menghadapi era yang akan datang. Tidak tahu namanya nanti apa itu eranya. Ya, eranya namanya apa? Kalau hari ini milenial, ke depan itu namanya apa? Saya tidak tahu. Tidak tahu itu. Bagaimana memadukan itu? Nek kapan iso selamat dunia akhirat sampean. Remaja masjid selamat dunia akhirat. Itu nek kapan iso. Ya kan karakternya nanti yang muncul. Karakter itu mesti muncul karena apa? Dibangun dari berbagai aspek macam-macam. Ada disiplin ilmu yang kuat, kemapanan ilmu. Disiplin ilmunya itu sendiri, mapan ilmunya itu hal sendiri. Paham ya? Iki kelas tinggi loh rek, ngajine rek ngene iki rek. Ngaji kitab kuning enek bahas ngene iki kelas tinggi temenan iki. Ini manajemen perubahan iki. Manajemen perubahan. Sampai harus camkan itu perubahan, manajemen perubahan. Kalau santri dulu orang kenal medsos, orang kenal ini, oke, itu zaman masa Jepang, masa Belanda. Kita masih bermusuhan, berhadapan dengan sesuatu yang urgen, yaitu ketok rupa penjajah. Masa mempertahankan kemerdekaan, ketok para pengkhianat. Tapi sekarang musuh itu tidak perlu dengan senjata yang dikongkang, ya, tapi berkeliaran di sekitar kita. Hati-hati sampean. Bagaimana ini manajemen perubahan? Sama mati. Tapi nek sing iso nyekeli itu selamat. Makanya tadi saya sampaikan harus ada disiplin ilmu yang kuat, tapi ada kemapanan ilmu yang kuat. Wong duwe disiplin ilmu kuat tapi tidak mapan ilmunya. Wonge cerdas pinter tapi ngiyapleki. Tak percaya wae. Ya, harus didukung dengan kemapanan ilmu yang kuat. Ilmune duwe tak yo mapan ya. Nek disiplin ilmunya tinggi tok tapi enggak pernah mapan, wah kacau itu. Akeh sarjana hukum tapi dihukum ya iku. Akhirnya ya toh.
Apakah mereka itu bukan intelektualis? Oh, intelektual toh. Intelektualis lah itu. Tapi kenapa kok bisa melanggar hukum? Padahal dia ahlinya hukum. Ya karena kemapanan ilmunya tadi yang tidak sampai. Nah kalau sudah ini orang mempunyai disiplin ilmu kuat dan dia mampu memapankan ilmunya, ndeleh ilmu neneng jurati menjadi sinar yang menyinari hidupnya, baru nanti akan muncul karakter. Gitu ya. Ini ditempuh dengan itu tadi taklim tarbiyah, taklim tarbiyah. Makanya kemarin saya bilang itu Rasulullah itu kan punya sahabat namanya Ashabus Suffah, ya kan? Siapa itu Ashabus Suffah itu? Ya sahabat Nabi yang mondok di beliau itu yang tidak pulang-pulang dari serambi masjid itu. Itu karena apa? Karena tarbiyah dan taklim. Ini sampai segitunya, sampai segitu. Untuk dimorek. Ngitik-ngitik panjenengan binikmatika kelawan nikmat panjenengan warizki kalan rizki panjenengan summa taj'aluhum nurin dadekaken panjenengan ing niku wau khalqan yaumal kiamat ing dalam dina kiamat didadekaken finarika ing dalam neraka panjenengan. Ini cara gampangane iku anjene Nabi Musa iku nabi sing paling kendel karo Gusti Allah nggih. Tapi pangga sing paling cedhek ya Nabi Muhammad. Cedhek itu Nabi Muhammad. Nabi Musa itu nabi paling kawendel. Cerdas bukan main. Makanya Nabi Musa itu ya biasa ya cara ngono diskusi, protes ini biasa debat karo Gusti Allah. Kula niku gumun ya cara gampangane cara basul masail. Saya itu heran. Ini tidak masuk logika ini. Ada pencitraan rasional. Berpikir secara rasional jenengan niku lho gawe makhluk sakmono akeh jenengan uripi nganggo rezeki jenengan paringi nikmat wong sakmono akeh lah kok basa mati kok jenengan lebok ning neraka niku lho karepe jenengan iku dos pundi Gusti cara gampangane ngono Nabi Musa yo ngajak debat Gusti Allah terus piye Gusti Allah kok dijak debat ya tapi aja mbok tiru ya sampean Gusti kula niki wis umur 17 tahun Gusti. Jenengan paringi kula kok ora paringi jodoh iki apa Gusti aja ngono. Terus Gusti Allah dus pundi fa'auha. Mongko paring wayu. Di morek ilang. Ya Allah. Sekolah kot Oke. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah taala hale maulur sapa Allah ilaahi maring Nabi Musa. In tegese ya Musa kum jumenenga sapa sira fazra mongko bertania utawa nandura gaga sapa sira zar'an ing gaga ing pari. Mantur ngoten fazara'ahu mongko nandur gaga sapa Nabi Musa ing zar'an. Pasakawu lan nyirami sapa Nabi Musa ing zar'an niku wau. Pakomalan jumenengi anehi ing atase Musa. Pakomalan jumeneng sapa Musa ngoten nggih, anehi ing atase zar'an. Hatta hasodau saengga panen sapa Musa ing zar'an. Wadasahu lan ngiles-ngiles sapa Nabi Musa ing zar'an. Pakola mongko dawuh sapa Allah lahu maring Nabi Musa, ma fa'alta ma ing apa fa'alta agawe sapa sira bizar'ika kelawan gogo sira ya Musa Musa. Kowe iku lho lapo sa Musa. Kok parine mbok iles-iles iku lho lapo? Dipanen niku kan digebyok-gebyok ngono to nggih. Hilang meneh. Kala matur sapa Musa kot rafa'tuhu teman-teman ngangkat sapa ingsun ing zar'an. Kala dawuh sapa Allah taala, "Fama tarokta
Famatarokta mongko anata ora tinggal sapa sira minhu saking zar'an sayan ing suwiji-wiji. Kala matur sapa Nabi Musa, ya Rabbi, duh pangeran ingsun, mataroktu ora tinggal sapa ingsun illa ma angin barang la khaira kang ora ana bagus iku maujud fi ing dareng mas. Lho, kowe panen ngono iku apa ya mbok go mulih kabeh Musa? Nggih mboten Gusti, sing kula beto manten iku sing apik-apik tok. Mosok panen kok pari gabuk ya digawa mulih gaya apa? Ya sing sae-sae tok niku sing mentes-mentes sing apik-apik kula beto mantuk Gusti. Kala dawuh sapa Allah taala ya Musa, he Musa, fa ini mongko setune ingsun iku adkhulu mlebuaken sapa ingsun annara ing neraka man ing wong la khaira kang ora ana kebagusan iku maujud fi ing dalem man. Kala mongko dawuh sapa Musa iki didudui iki. Iki lho ngene sak. Kala matur sapa Musa, man utawi sapa huwa? Man iku sapa huwa utawi man la khaira fihi. Kala mongko dawuh sapa Allah, alladzi rupane wong yastangkifu kang istilahnya apa yastangkifu iku ora gelem ngene iki utawa bangkang ngono. Gumedhe yastangkifu kang gumedhe ayakula yen to ngucap sapa wong ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jelas. Cerita ini datang ketika Nabi Musa itu protes ning Gusti Allah. Duh Gusti jenengan iku aneh. Gawe makhluk rupane menungso jin. Jenengan paringi urip, jenengan paringi rezeki, jenengan paringi nikmat. Lah kok basa wis mantun ngoten jenengan pateni, jenengan lebokne neraka. Niki aneh, gak petok nalar kula. Niki dos pundi jane kersane jenengan? Gusti Allah carane maringi jawaban Nabi Musa gampang. Ngene sa, kowe ndang budala ning sawah, coba kowe nandura pari. Ya, nek wis engko ramuten tenanan sing apik terus panenno. Ya, panenno. Nek wis panen gawon mulih. Candange temenan karo Nabi Musa. Nabi Musa nandur pari teng sabin, gitu, diramut saestu terus dipaneni. Nah, mantun ngoten basa wis panen, gabah-gabah pari-pari teng griya. Nah, Gusti Allah dawuh, piye sa? Hasil panene mau mbok go mulih kabeh ta ora? Mboten Gusti, lah kok ngono? Nggih, sing kula beto niku pari-pari sing apik-apik tok. Lah napa kula beto pari gabuk damel napa nggih? Mboten kena damel tedang. Ngono ya? Nggih. Lah aku ya padha ae sa. Aku gawe menungso iku kenapa kok tak lebokno nang ngene neraka? Mergo sing tak jiko iku sing apik-apik bloko bangsane remaja masjid sing gelem ngaji ngene iki. Nek remaja sing gak patek masjid ya insyaallah ya ora patek ngaji, ya iku ya ora patek tak jukuk sa, gabuk-gabuk iku. Ngono. Sing nganggo klambi mlepet iku ya. Nih, ini hikayah. Di hadis yang kelima ini apa namanya? Syekh Muhammad bin Abu Bakar ini mengetengahkan janganlah kita itu apa namanya dalam berbuat ini tidak memperhatikan nilai-nilai kebaikan. Sehingga nggih, senajan iku ketoke perkara sing ora secara ndohir kaya ora apik, sesungguhnya itu masih bisa kita lebur setelah kita tergelincir kepada keburukan kemaksiatan, segera kita melakukan kebaikan. Masih cukup ya. Tapi hadis yang keenam ini hikayahnya panjang, insya Allah tidak selesai. Jadi nanti saya hanya ambil poinnya saja. Al-hadisu as-sadisu. Al-hadisu utawi hadis as-sadisu kang kaping 6. Iku an Abi Natril Wasiti, saking Abi Natril Wasit. Kala dawuh sapa Abi Natril, sami tu krungu sapa ingsun Abarojai Al-Ataridi ing Abaroja Al-Ataridi. Ya hadisu hale cerita-cerita sapa Abaroja
An Abi Bakrin Siddiq dan ceritani saking sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ana Arabian setuhune wong Badui, wong Arab Badui iku teka sapa sowan sapa Arabian sowan ilan Nabi maring Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko nuli matur sapa Arabian balagoni tumeka ing ingsun angka sangking panjenengan apa anaka guneman ucapan anaka takulu minal jum'ati ila jum'ati wa minas sholati ila sholati. Nek dimaknani anaka setune panjenengan iku takulu dawuh panjenengan dawe minal jum'ati saking Jumat siji ilal Jumati tumeka Jumat kang meneh wa minas sholati lan saking iku tetep ngeten nggih khabar muqaddam minal Jumati iku tetep saking Jumat siji ilal Jumati tumeka maring Jumat kang meneh wa minas sholati lan saking salat siji ilal sholati tumeka maring salat kang meneh kafaratun utawi lebur utawa kafarah tebusan lama bainahunna ing dalam antarane al jum'ah ilal jum'ah liman kedhe wong ijtana bakang ngedohi sapa man al kabaira ing pira-pira dosa gedhe. Sumakola mengkono ni dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am ya. Sumazata mengkono li nambahi sapa Kanjeng Nabi. Faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi al-ghuslu utawi adus yaumal jum'ati ing dalam dina Jumat iku kafaratun dadi tebusan wal masyulan utawi lumaku ilal jum'ati maring Jumat iku kafaratun dadi tebusan wa kullu qadamin lan utawi saben-saben delamaan minha kang tetep masya apa iku mau jenenge lumaku ilal Jumat iku kaamali isrina kaya ngamal 20 apane sanatan taune faida faraga monggo ing dalem nalikane wis rampung sapa ya si niku wau nggih Badui nggih rien kleru faida faraga monggo ing dalem nalikane wis rampung sapa man ijtanaba niku nggih man ijtanaba al kabaira niku wis rampung sapa man ijtanaba al kabaira minal jum'ati saking Jumat ujira mongko den ganjar sapa man ijtanaba bi amalin ngoten rin bi amali mudhaf ilaih bi amali mi'atai sanatin bi amali mi'ate sanaten kelawan ngamal 200 tahun masyaallah warawalan cerita hadal hadis saing iki hadis sapa Abu Bakar As-Siddiq sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Nah ini satu ketika ada orang Badui itu wong pelosok, wong pedalaman Arab. Niki sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula pireng niku jenengan dawuh bahwa antara Jumat 1 menuju Jumat berikutnya itu ada kafarah, tebusan untuk dosa-dosa yang telah dilakukan. Antara sholat satu menuju sholat selanjutnya itu ada kafarah atau tebusan untuk dosa-dosa yang telah dilakukan. Napa niku leres Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh, iya bener. Bahkan Kanjeng Nabi nambahi wong ngadus Jumat, ya. Iku ya dadi tebusan. Wong pelaku budal Jumatan, iku ya dadi tebusan. Ya, dan seterusnya. Ini terjadi bagi orang yang berusaha untuk apa? Ijtinabul apa? Kabair. Orang yang senantiasa berusaha
untuk menghindari dosa-dosa besar. Menghindari apa? Dosa-dosa besar. Ini tidak usah saya baca redaksinya. Hikayah yang pertama ini menceritakan awalnya Sayyidina Abu Bakar masuk Islam. Ya, awalnya Sayyidina Abu Bakar masuk Islam. Awalnya bagaimana? Abu Bakar dulu itu ketika masa muda itu orang terpandang ya. Beliau itu kan dari suku yang terpandang, dari suku Quraisy, dari Bani Tamim kan. Nah, sejak muda beliau ini pengusaha, cara sakniki ya konglomerat, pengusaha yang sukses karena ulet dan dipandang di sukunya. Orang tidak berani. Orang jahiliyah, kafir Quraisy dulu itu kan yang jenenge wong jahiliyah ya. Itu kan ya apa sakarepe adigang-adigung. Ya, adigang-adigung. Perempuan itu di masa jahiliyah itu tidak ada hormat-hormatnya itu. Ya, enggak ada hormat terus. Sesuai selera gitu dulu itu. Tapi enggak berani kalau perempuan itu dari golongan suku yang golongannya suku Quraisy yang Bani terpandang. Itu enggak berani. Dari keluarga yang terpandang enggak berani. Nah, satu ketika ini sahabat Abu Bakar itu bermimpi. Ya. Satu ketika beliau itu bermimpi. Bermimpi mengumpulkan matahari dan rembulan dan kemudian ditutup dengan ridak beliau. Ditutup dengan selendangnya sahabat Abu Bakar. Ini masih belum masuk Islam. Abu Bakar itu belum masuk Islam. Lalu beliau ini langsung menemui pendeta, rohib pendeta dari golongannya orang Nasrani. Dimintai pendapat untuk mentakwil ya mimpi yang dia alami itu. Dia sowan kepada pendeta, diceritakanlah dia itu mengumpulkan rembulan dan matahari, kemudian ditutup dengan selendangnya, lalu dibawa. Apa ini artinya? Lalu oleh pendeta itu diberitahukan bahwa kamu nanti akan ketemu dengan orang yang bernama Muhammad. Nah, ini Muhammad adalah nabi terakhir, nabi akhir zaman. Dan kamu nanti akan menjadi wazir. Wazir itu apa? Apa ini namanya? Sentono lah nih cara Jawa itu wazir. Nek cara makna kula itu wazir itu patih. Orang terdekatnya Muhammad. Kamu akan menjadi wazir ketika Muhammad masih hidup. Dan kamu akan menjadi khalifah penggantinya. Maka kamu harus cekelan temenanan dengan ini orang. Nah, sejak diceritani itu, Sayyidina Abu Bakar ini berontok. Akhirnya itu kan tidak di Mekah. Jadi Sayyidina Abu Bakar itu dalam perjalanan ketika berjualan. Ya, kita berjualan. Tidak di Mekah itu. Terus berontok kepengin kondur ke Mekah. Sampai di Mekah, ini beliau langsung golek di sing jenenge Muhammad, cari. Setelah itu ketemu sama Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi itu bertanya, kalau kamu sudah ada rasa mahabbah denganku, kenapa kamu tidak segera masuk Islam? Pada saat itu ya dakwah Nabi itu masih sangat sulit, ya. Dari golongan kafir Quraisy itu yang masuk Islam masih berapa itu? Sayyidati Khadijah. Sayyidati Khadijah, kemudian Sayyidina Ali. Ya kan? Jadi apalagi pembesar-pembesar Quraisy belum ada. Ya, dari golongan orang tua itu yang pertama kali masuk Islam kan Sayyidina Abu Bakar kan? Masih sangat sulit sekali. Nah, ketika diceritakan seperti itu dan Kanjeng Nabi dawuh, kalau kamu sudah mahabbah kepadaku, wis duwe rasa seneng nyang aku, lha apa kok ora ndang mlebu Islam. Sejak saat itulah Sayyidina Abu Bakar langsung memeluk
Islam. Nah, saya langsung persingkat saja. Hikmah dari hadis ke-6 ini ya, yang menceritakan tentang di setiap amal kebaikan menuju amal kebaikan selanjutnya ini ada sesuatu yang dinanti. Istilahnya begini, mukmin sejati itu menunggu dari kebaikan satu menuju kebaikan selanjutnya. Maka sebetulnya kita tidak perlu susah. Ya, wong kita itu loh dari perkara yang baik menuju ke kebaikan selanjutnya. Yang ditunggu itu mesti perkara baik. Jadi ya tidak perlu susah sebetulnya. Dalam masa penantian ketemu apa yang menyebabkan perubahan, menyebabkan dinamika dan seterusnya, itu sebetulnya nggak perlu kita susah. Nah, ini kalau kita masih pada posisi derajat mukmin yang sejati. Nah, kadang-kadang kita itu tergelincir. Niate ngaji, budal komah. Ya budal ngaji. Tapi dalam perjalanan ini kan macam-macam maneka warna fakta kenyataan hidup yang kita dapati. Ya kan? Macam-macam wis ning dalan niku roh ngono, roh ngene, macam-macam. Nah, itu tinggal berpulang apakah kita masih tetap akan menuju kepada kebaikan yang sudah kita nanti dari sejak kita melakukan kebaikan yang tadi, ataukah kita akan berbelok arah dari satu kebaikan menuju suatu yang tidak baik. Hadirin para pemirsa dimanapun Anda berada, kali ini kita cukupkan sampai di sini. Insya Allah pertemuan berikutnya, mohon maaf untuk hadis yang ke-6 ini hikayahnya panjang sekali. Karena waktu yang tidak mencukupi maka tadi saya persingkat. Insya Allah kita akan bertemu lagi besok sore jam 3:30 dengan hadis yang ke-7 dan hadis yang ke-8. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.